Wah. Sing goreng nih sama iki mangke? Mas. Mas apa? Mas Minan. Wah, digoreng nih petik sing goreng nih ya Mas Minan. Kapawon. Oh pawon. Heeh. Wah, iki muso nang mangan jajal ngadeg kop tuh. Awakmu kok iso saiki iso kimplah kaya ngadeg madhep rono. Wah, saiki yang ngene lembleguk. Wes duduk. Yo aja nyedek-nyedek aku ngentut lho nggo. Ah, warak. Lah terus kok giling terus kok. Maca komen urung enek komen wis maca komen. Lho. Kapang. Entutmu sore mung seprok ngono suarane. Bebas aku. Bebas. Aku bar ki becek melu apa ora? Terus sekali. Melu apa ora? Anu bakal sampeyan. Urung bakul. Bakul sik. Ya oke to ngejak bakul ya bakul sik. Lek emang lek bakul njaluk apa? Lek bakul njaluk apa? Setel apa? Ya bebas aku. Oh ngono ya. Jangan beningnya prei. Pakan pete karo iki. Nek jarek akun bodong budi pakani sego berkat makan seadanya. Ning kono pangananmu lho dikuwayek karo pakanane gobis. Yo alah sing kuyu kekeleh anu kok. Apa jenenge? Laptope majikan tinggi foto HP ngene tinggi pamer. HP-ne yo lek apik ngene. Dikenekne HP-ne, dikenekne terus nek laptope majikane. Wekel aku. Gambare mek lincip ini. Heeh. Dawane sebut merek aku. Lah ya. Lah ya ta apine karepe dipamerne. Terus pakai omah tingkat kayak baet postingan jual beli di Ciko. Ra duwe isin belas dan gumunku ngene lho ya. KTP kandel. Lah iya. Ngono ki lemboya wis ning kono kerja apik-apik, nyambut gawe sing temen ngono ben entuk dhuwit ben iso nyaingi ya minimal ya. Yo ngalah kok sampai semonone lho. Aku nyolakmu iris asine ndelok postingan mesak nih. Kayak posting-posting nek grup-grup iki mulak diguyu wong akeh. Ora nek sing belo. Kleru pisan. Piye iki entut ana wonge ya? Mae sapa saiki? Masku. Mae. Masuk. Mae Ripnatu sapa saiki? Masuk. Paisa, nanti Bu Paisa. Aku buah. Ditungakne ya. Besok malam Jumat didongak. Golek raudan ning kuburan dindangi ya. Karo Mas Roman. Golek Mas Roman tak omongane engko bareng karo Mas Roman, oke? Kocan. Sing dosa ya sini malah ngono. Mendino domone yatim piatu diler-ler sak dalan. Kontribusi kowe iki ya yatim ya. Heeh. Meskipun ngene lho ora nek kontribusine muacot ngono. Samarku mek siji. Kira-kira mung kaya ngene apa mergo iso mulih. Lah iya, ora ning kono ketoke jeru dadi TKW. Heeh. Makanya pengen mulih dipulangkan secara paksa lho. Gak ngono ning kono kok nganu apa jenenge? Dulihne majikane. Nah, Ya lho. ojo. Nyambut gawe temen ya Rip ya. Ben iso nglumpuk, iso dadi sembarang barang ya Rip ya. Engko tak ngene nganu kalung ban 5 kilo ya. Digeni ban truk ya. Oke? Kalung. Ya. Itu nanti. Ada.